bayar ora apa-apa, Pak. Lho, Soale kula kulino mangan cengkar ora iso basa Indonesia. Oh, ngono. Panjenengan mawon sing ngaturi. Soale iki ora mungkin iso basa Jawa. oh iya. Jadi kalau begitu malam ini Mbak Elisa supaya berdiri. Iya, begitu Oke. begite. Oh, begitu piye? Iku lho. Oke, Mbak Elisa mohon berdiri, monggo aja di spot. Yo. Duduk, duduk. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu. Nggih. Ngaturaken wilujeng. Wis aja wono kok Gong. Aku ya ora mudeng. Wilujeng are wilujeng. Wilujeng. Dimaklumi to, Gong. Wong ya piyayi saka Sulawesi. Upama ora teteh basa Jawa ya maklum. Nah ya ngoten nggih Mbak Elisa. Nggih. Sampeyan iki nek ora iso basa Indonesia rasa omong ah. Kok ya ngaten ya? Aku iki wong nasional ya Jawa ya nasional. Ya bener. Dicampur gak popo. Oh, campur Oh, gak iya. apa-apa. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Bagong. Oh, pripun kabaripun? Pe ngestunipun. Pangestunipun kok pek ngestunipun. Sulawesi iki nek ngarani pangestunipun pek ngestunipun nggih. Dewe kok logat iki kok. Ya, maksudnya berdasarkan doa panjenengan. Heeh. Nggih, pengestunipun sae sanget. Modele ilate kaya kenek mawa ngoten nggih. Sanget kok Ya. sangit. Lah ya sanget. Sanget iki nek ning kono iki sangit sampean iki mudeng ra mudeng manut kene ae. Oh. Kuwi Iya cara mriki Mbak Elisa. Sangit iku bediang ngono kae terus kena keluke dadi sangit. Bediang itu apa? Bediang iki Bediang urup-urup. iki urup-urup dhuwure digawe klethong ae biasane ben nyamuke iki gen ilang nggih mboten Mas. Oh, leres, Bapak leres. iki ngono. Nek gak percaya sampean ning gone guri omahe Bu Fatona kae duwe sapi. Heeh. Mang ya dibediangi. Mulane sangit rono. Mulai aku angin kok semberbel iki kaya sangit-sangit piye? Jebul sindenku do sangit. Oh lah iya. Mbak Elisa, Nggih. mohon izin nyuwun sewu. Nggih. Panjenengan saking dalem kala wau jam pinten, Mbak? Saking Se- Sulawesi. Oh, kula boten saking Sulawesi berangkotnya. Oh, Sik. berangkat iki gak demit to, Bos? Maksudnya iki berangkatnya. Mongkote. Oh, Mangkate. iya, ya maklum to, Gong, maklum. Nek maklum iki ya kebangetan iki nek trimo bodrek loro jek ngelu iki kok. Iya. Berangkat saking Nggih, dalem. Saking Yogyakarta. Yogyakarta. Cek. Oh, lewatipun pundi kala wau miyosipun? Lewatipun dalan tol. Mbak, nyuwun sewu nggih. Genake, Gong. Mbak, niki lho. Dalan tol. Kok tol iki? Sing leres tulisanipun tol. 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 Sama. T-O-L. Tol. Oh, ya bener, Gong, bener. T-O-L, tol. Ya. Lewat jalan Tol tol. dan tidak boleh turun nanti bisa kendul. Dalan tol. Nyuwun sewu Mbak Elisa. Bentar, apa sih kok bisa kentul-kentul? Wis to, niki pokoke digathek-gathuk nih wae sing mantuk ngoten lho. Aku rumangsa aku tadi nggak kentul sih. Oh. Pas mudon tadi nggak. Gak kendul anu gak itu ya. Piye, Gong? Wis meneng ae sampean ora mudeng. Kadang lewat kentul tadi. Lewat dalan tol turun kentul-kentul nggak? Iki piye, Gong? Iki tanggung jawab lho, Gong. Sing marahi kentul-kentul iki ngono lho, Gong. Rumangsaku aku ya enggak, tapi pas tadi jalan buka tutup agak kentul-kentul itu. Oh, sekoknya ya, terotnya ya. Ya. Mohon izin Mbak Elisa. Ya. Panjenengan kan saat menika wonten Ngayogyakarta. Ya betul. Sulawesi pun alamatipun pundi, Mbak? RT pinten, RW pinten eta mriki? Sami kalian Jawa mboten? Oh iya itu daerahnya namine bapakku. Bapakmu? Ya bapakku itu Sekotoli-toli mas. Sik. Sekotoli-toli. Benten kali dalan wau benten. Nek dalange mah kan kendul-kendul. Ki bapake Rodo beda ya. Rada beda. Saka toli-toli. Aku nak
Iku kok loro-lorone masang kok nek dipisah ya gak penak ya. Gak penak. Toli tok no ya elek. Ya. Tol itu ya ora penak. Gak penak. Separo ya elek. Separo tol. Kalah ngamen. Gak disi kok gurine li. Itu memang dua padahal. Oh memang dua. Iya, Berarti memang toli-toli. toli bukan, toli. ya, Oh toli-toli. Kok tol. Beda. Iya. Nek Jawa itu ada TH jadi tata itu ya. Tata. Tol, bukan tol. Bukan. Ya. Gong. Oli-oli lah, oli-oli wis Gong. pun. Dalam bos dalam. Jebul wong Sulawesi nak muni THL iki cetha. Cetha, Mas. Cetha banget. Lah iya. Aku ora mentolo muni toli ora mentolo kok. Alah, Saru kok. awake dhewe manut melok Awake dhewe wong Jawa kudu kebak toto. Masa kok dalang muni toli. Lah niku Gak pareng ah. pun ping 6 lho jenengan tak hitung niku kok. Sampean bapake saking toli-toli. Ya. Kalau Ibu. Kalau ibuku sekolah Lambelu. Oh, cangkemmu berarti. Saking pundi, Mbak? Saking Lambelu. Lho, cangkemku malah. Ayo. Takoni Gong, saka ngendi, Gong? Lambelu ketemu toli-toli terus dadi iki. Elisa. Elisa. Oh iya. Jadi Elisa toli-toli Lambelu. Ya, kinten-kinten mekater. Mekaten. Mekaten. Wah, nyuwun sewu lho, nek kula salut kalian Mbak Elisa, Mbak Cangi. Salute babakan. Piyayi Sulawesi kok tresno kalian budaya Jawa niki. yang patut kita apresiasi. Mohon izin Mbak Elisa. Nggih. Koyok panjenengan kok seneng karo wayang kulit utamanipun ibu-ibu Waranggono. Ya. Karena apa, Mbak? Kalau di Sulawesi sana banyak sekali orang Jawa. Iya Jawa. Ya, Iya. banyak. Jawone itu dari Bloro, dari Banyuwangi. Niku orang Jawa ya, Mbak? Jawa. Banyak Sing ya. gibas enten mboten, Mbak? Jawa Gibas itu daerah mana? Aku belum pernah Nak kene iki ana Jawa, ana gibas. Enek. Ada. Nak Jawa iki rada prengus, nak gibas iki ana wulune putih kandel kae. Tur awake gedhe nek Awake Gibas, gedhe Mbak. nek Gibas. Suarane piye, Bos? Suarane, Bos? Mbak. Ya iki keluargane. Lho kok malah aku? Maksudnya keluargane di Gibas. Oh, ngono lho. nak sing Jawa mau suarane piye? Lho kok pantes kowe malah. Aku wedhus jangkitan, Bos. Wis. Nggih. Ya, niku dadosipun sekotol. Kalau besok kapan-kapan kalau main wonten mriko, main ya ke Lambelu. Enggak, aku kepengen toli-toli tadi loh. Aku kesana aja. Kalau toli-toli kan pantai barat. Kalau itu jauh Lambelu, nek seko Lambelu, panjenengan turun di Palu. Oh. Sik. Kowe medun di mentik ndasem. Wes ora sadolan, Mas. Ora sadolan. Jane pira lho, Gong? Nang Sulawesi, Yo. jujuk toli-toli terus ning gone Lambelu. Arep nang Lambelu mudhun di Palu. Ya apa ora? Penak Nah, apa? yo. Lah iki sing rekosone iki nek duwe anak. Terus anake Duwe anak di Palu, pomong lairke ning Palu bahasa Indonesiane lahir di Palu. gak mati anake. Iya ya. Ora iki lho tadi kok ngene lho. Lho, tapi Kan lahir di Palu, gede di Palu. loro no, Mbak, di Palu, Mbak. Saiki mama dirangkekne mama lho. Kowe ndek bojo wong toli-toli. Toli-toli. Oh, istri saya hamil di toli-toli. Di toli-toli. Karena mamanya Lambelu. Iya. Maka kita harus lewat di Palu. Oh iya. Bukan dideng gitu, bukan. Oh, daerah. Oh daerah, jenenge daerah, namanya Kalau daerah. dalang, kalau konsepnya kaya ngono teneh paling penak lahir ning Papua no. Lah kok bisa Kok di iso? Papua? Paling penak loh. Kok iso? Lahir di Biak, sekolah di Biak, gede di Biak. Itu paling enak. Nah, sik. Ya tergantung. Sing paling penak di Biak. di Biak. Sik aku dadi kelingan. Ki esuk aku bareng Biak bojoku kowe. Oh iya penak. Loh, tapi sampean aja lahir ning daerah Jatirogo. Ngapa? Jatirogo iku ana desa Demit. Sampai nek lahir Demit. Lahir. Ayo, mriku etan Jatirogo mlebu ngiwo Iya iku demet nggih. bener ya. Ayo, pripun? Ayo. Oh iya. Ayo, terang we. Bingung kowe. Iya angel. Kowe yo lara neh iki nak iku kok ning kidule Jatirogo. Lahir ning Sikutan. Wah, lara malah. Lho, ora kaya caplak ya ning sikutan kene. Lahir di situ. Mbak Ya, Elisa. Ya, pokoknya gungsu melu dudu. Klungsu melu udu. Klungsuk Ya, gungsu udu. deh. Wah, itulah maksudnya itu. Wis pokoke anggere diawur ngene lho, Mbak, wis dadi. Ya. Mbak, apa bener? Kinten ngaten. Mbak Elisa. Oke. Mohon maaf. Diwanoke nama lengkapnya siapa?
Nggih, derek tepang geladi wanu, gegulang tepung Pak Dalang. Kok gegulang tepung? Tepung iki nggo gawe gedang goreng iki tepung. Nggih, apa tepung perkenalan. Gladi wano, gegulang gegulang tepung. Maksudnya sampeyan ape didulang tepung. To manut aku. Aku sing terjemahne. Oh, kono sing transit. Aku translate. Translate. Lah iya. Nggih, kula Elisa Orcarus Alaso Mak Cange. Olisa, Orkalus. Elisa Orcarus Elaso. Alaso. Oh, Alaso. Iya. Waduh, Alaso minal bakso. Oh, mboten iki alasun niku marga napa pripun Mbak Elisa? Alaso menika itu artinya orang duwe anu. Sik. Tidak. Lasso apa sing kira-kira gue duwe aku enggak duwe Mas Bagong. Aku di anu ora. Apa kira-kira sing Aku kowe gak duwe, kono duwe. Masa gak pengen duwe sampean? Enggak. Maksudnya wong wedok ki alas ora duwe anu. Oh iya, ampun. Oh iya, Pak. Sampean mudeng apa ora, Mbah? Mbah wis. Nek gak mudeng gak apa-apa, Mbah. Anune dikira-kira dewe-dewe aja. Alaso. Iya, ngaten Pak Dalang, Elisa Orcarus Alaso. Mbak Elisa, mohon maaf samenika panjenengan tasih studi napa sampun iki kersanipun pirsa, Mbak? Nggih. Sok kala mangsa ibu-ibu waranggana menika dipandang sebelah mata bahwa sekarang juga banyak pesinden, banyak mbak-mbak waranggana yang hebat dengan titel-titel yang kuat, titel-titel yang hebat. Ya. Napa Mbak Elisa? Biar orang tahu. Pengestunipun kula S1 tunggal, S1-nya studi pedalangan di Ngayogyakarta. Oh. S1 pedalangan, isi Jogja. S2-nipun mendet psikologi. Loh. S1 pedalangan, S2 psikologi. Monggo sak ngertos kula psikologi iki nangani nuwun sewu orang-orang yang bermasalah tentang kerohanian. Terus nuwun sewu, Mbak. Kanca-kanca yang badhe konsultasi nyemanggake. Nek niki sing ketoke perlu dikonsultasike ming siji. Sapa? Rudi. Sing enong. Mergane Kenapa, Mas? Rudi niki rupane urung dadi. Lah niki kok. Lah niki kok bocah sing wajahe kaya endut nggih niki kok priyaine. Menika nggih. Sabar ya Mas Rudi. Nggih, kok nggih. Badhe paring donga menapa Mbak Ageng Dik. Balsek Abir nggih. Wanda ya. Dik Wanda nggih. Nggih, derek dedongo katur pertama nggih untuk Mbah Imam dulu. Mbak Imam Santoso. Nggih, Mbah Imam Santoso muga-muga Mbah Imam pinaringan panjang yuswa sehat bagas waras tansah saged ngayomi kaluwarganipun. Amin Allahumma amin. Pinaringan rejeki ingkang lumintu kathah sanget. Niki anu Ibu saged dipun waca mriki nggih tulisanipun. Lek butuh napa-napa saged dipun waca tulisanipun. Ya katur bulis Bu Sri Lestari menika mugi-mugi anggenipun saged mendidik anak bisa nggih gulang anakipun dados piantun ingkang sukses ing tembenipun. Tembenipun. Aduh aku udah pusing sak iso-isonya ya. Iya, Aku gong dalam aku sing ngrungokke melu pusing. Kuwate nak keselio tembenipun mah tembenipun. Nggih tembenipun. Nggih. Menika rada panas Mas dadi do kepet-kepet. Wis sampeyan lek aduh. Itu loh kayak gini loh tuh nama. Iki jenenge kipas nggih Bu nggih. Kok kepet-kepet. Kepet. Ya, kalau pakai ini kipas beda angin Mbak blower Elisa. itu beda. Memang bahasa Jawa itu beda hurufnya sama tapi kurang beda kurang. pengucapan itu salah arti. Artikulasinya beda ya Mas. Kepet kalau kepet. Nah kepet iki kipas. Kipas nek Nah kepet kuwi wong sing ora cewek. Iku lho sing tau ngalami. Iya. Nang galeng gaslot kaya ngene. Nostal. Dek cilik pancen ngono kuwi ya. Pancen iya tak lakoni kok. Lah iya. Lah man percaya Mbak, nara percaya engko esuk entenono aku tak kepet.
Oh yang ngapunten, kadang kan boten ngertos benten nya itu kan. Tapi ya ndak apa-apa Mbak, paling ndak setidaknya ini Mbak Elisa memberi percontohan kepada wong Jawa Mas. Leres. Sing piyai luar Jawa wae tresna karo budaya. Budaya apa meneh Jawa. awake dhewe wong Jawa kok nganti ora tresna budaya, kuwi mundak gelo. Nggih, sedoyo niku saged dipelajari Mas. Nggih, carane kedong jero, ora ngerti lah aku. Kadung jero iso dijajaki. Nah. Gunung dhuwur iso di Lumpati. angel ngomong karo sampean iki. Sik Gong. Aku lagi karo Mbak Elisa. Lagi yamene weteng wis luwe. Oh, Di mentransit dan menerima itu memerlukan energi yang tinggi. niku panjenengan nggih. lapar. lapar. Ngeli. Ngelih. Dalang tuh nggak boleh dahar loh. Itu harus semalam suntuk kudu tirakat. Nah niki Leres. suntuk banget kita Mbak niki engko. Hah? Suntuk banget. Suntuk banget. Semalam suntuk nganggo Nggih, banget. badhe ngaturaken Nggih, tembang doanya menapa? belum buat Oh, iya, Mas iya, Wanda iya, iya, loh. Iya. Nggih, buat Dek Wanda, mugi-mugi Dek Wanda menika sehat juga bisa mengayomi ibunya di besok di ketika dewasa. Amin. Muga-muga iso dadi putra sing mulyakno wong tuane, iso Amin. sukses, Amin. iso kathah rejekine. Amin. Lan tutuk anggone sinau. Tenang. Lho gonge ngatasé wong Sulawesi ae ngaturi donga ngalahke wong Jawa. Nek basa Sulawesi Mbak upamane ndongakno menggunakan bahasa Sulawesi. Oh, Nek Jawa kan Lah sudah tapi kok terbiasa. ning kono bahasane jenenge Bahasane napa, Mbak? umpamane Nek ning sama. Jawa iki basa Jawa. Nah, Sulawesi ada istilah lain? Ya Mungkin itu Melayu sukunya Kaili namanya. Tapi saya juga udah lama di Jawa, jadi yo lali. Podo wae. Padha wae. Jadi kalau di sana tuh memang disingkat-singkat. Misalnya kasih mati lampu. Mati. Sate tahu gitu. Apa yang udah tahu? Kasih Iya. mati lampu ini maksudnya dipateni lampune. Oh, Kasih mati lampu. Iya, iya. Oh iya. Kasih mati lampu. Sate tahu ki saya tidak tahu. Oh, saya tidak tahu. Sate tahu saya tidak tahu. Wah. Sate. Duduk sate. Nek sate tahu ya enak mana Badhe ngaturaken Nggih, tembang nggih. napa? Nah, mungkin Nah, kangge. coba Pak. Mbak Elisa. J. Piyayi kene iki penasaran, masa bocah Sulawesi kok iso nembang. Wong nggih. basa Jawa wae nyuwun Ora sewu, tet- ora teteh. Ya kok ngenyek ora ngenyek. Oh, Ngenyek. Awake dhewe ketut kene. Oh, iya. Nyek. Nah, ora ora Orang bermaksud ngenyek karo kenyek iki. Ya Mbak diaturi nembang Oke. badhe ngaturi napa, Mbak? Dan nyaturi pelok barang mawon. Oh, pelok Coba. barang. Oh nggih. Nggih, niki langgam rumiyin mawon nggih. Nggih. Monggo. Iki sembah nuwun ugi para kadang WMC ugi nderek WMC nggih, punika wau. Amit Bapak menika anten Nggih. ingkang badhe Donoarto. Oh nggih, wonten gubuk asmara kalajengaken dawahe wonten Gerajakan Banyuwangi. Oh, nggih. Menika ugi enten saking Pak Babinsan njaluk gending Lintang Asmara Liwung nggih. Saking Rajasa Mas Tudiono. Nggih. Nggih nyuwun sesideman. Mangga. Ya. Kathah nggih Banyuwangi. Kathah, iya. Niki satu lagu dulu spesial buat Mas Wanda sama Bu Lis. Nggih. Kak Lelo dong langsung aja nggih. Oh nggih. Mawibo mboten langsung. Lajengan mawon mangke. Lajengan tasik nggih. katen lagu. Oh nggih. Monggo, Mbak. Tak lelo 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 ledu Jok menengo aja bijen nangis Anakku sing bagus rupane Yen nangis nek ilang bagus
Ageng mirsani Pak Sebeh saking Jatirogo. Oh, nggih. Pak Karno Ketua Pewadhi Blora ugi monitor saking dalem. Oh, nggih matur sembah nuwun Pak Karno. Monggo, Mbak. Oke, niki sekali mawon apa 2 kali nggih? Sekali mawon nggih. Kali mawon nggih. Tak lelo Coba to kaya ngapa? Lah, nggih, Ing Pak. ngatasé Piai Sulawesi ya teteh nalika nembang. Lah nggih, ngene wong Jawa kok senengane kok lagu luar negeri nggih. Apa-apa sing dibanggakne luar negeri. Nah iya. niku lho. Katese Thailand nggih mboten. Bener-bener Lah, Mas. nggih, bareng kuci nggih Inggris. Lah yo. Bareng tiba deledek kok wong Jawa niku lho. Apa? Gula Jawa deledek mesti wong Jawa. Apa-apa luar negeri. Sing kecut yo asem Oh, Jawa. asem Jawa. Jawa ora enak apike belas iki. Tapi Ning kaya nadyan to mangkono budayane sing edipeni, Leres. budaya sing kebak tata krama. Nggih. Kula piyai manca akeh sing padha gandrung marang keseniane dhewe. Leres menika. Kula niku gumun lho Pak Danang. Gumune babakan Kalau apa, Mbak? orang Jawa itu kok suka apa ya? Ngudang. Ngudang, heeh. Ngudang bocah gitu. Ngudang bocah. Cek, aku lihat kalau di apa namanya? Ning desa-desa. Di desa-desa gitu. Kok ngudangnya ke bulan tuh kenapa? Coba. Kayak bulan gede. Misalnya ki Wanda jaluk bagus sithik wae. Golong tak golong, golong tak golong, golong tak golong, Oh, pas- teplok. Kuwi kon jaluk bagus saka bulan ki konsepnya piye? Aku bingung seprono. Mbok menawa ngene Mbak Elisa, bulan kan indah. Ya. Bulan Ya. gede. Terus ngoten. Supaya bocah iki besok yen padange kaya bulan nadyan to padang ora manasi. Oh gitu. Mbok menawi filsafatnya. ngoten, Oh heeh. ya jeru ya. Boh, Iki aku takon tenan karena yo dalang kan ngudal. Kita kan sesama dalang to, Mbak. Iya, harus tanya Lah kono langsung. dagelan kok. aku ning dalang padha ae kok. Dalang apa? Dalang iki wong pegatan. Pengen ya sampean. Aja lho. Mboten nek kula iki nyuwun sewu ya salute kali Mbak Elisa iki siji Mas. Apa-apa nggih iso nembang nggih apik, ndalang nggih becik, Iya. piyaine nggih ayu. Sampun kagungan garwa dereng, Pak? Pengestunipun Mas. Oh, wis. sampun berarti? Alhamdulillah. Ya alhamdulillah nang Mas. wis. Dereng. Loh, urung. Pengestunipun dereng. Oh, nuwun sewu Yuswa sampun pinten, Mbak? Kok kepo banget sih? Oh, mboten. Karena sik arep mbok tuku apa piye kok teko umur barang ki? ngene lho, Mas. Pripun? Wong omah-omah kuwi kudu direncana karena kita juga memikirkan masa depan anak-anak. Lah. Nak rabi tuwa duwe anak ora iso nyambut gawe anake piye. Lah niku rak mindset penjenengan. Betul, Orang Mas, itu mempunyai SDM mindset sendiri-sendiri. Nah. Kalau di Cina itu nek urung umure 40, urung gelem omah-omah. Kuwi- kuwi Dia ning- di saat muda itu nyambut gawe iki Benar. mboten Mbak nggih. Ya. Ora tau ning luar negeri awake dhewe kan sering ya Mbak ya. Biasa adewe ning luar Aku ning toli-toli ya. Wah, iki. Mlempung mentok kowe kok. Kene pengen Nak Mbak Elisa aku percaya nang luar negeri lah kowe. Wong metu kok blora bingung ngono kok. ngenyek nyepelek niku lho. Nyepelekke iki wis ngopine kentel. Sesewu Le apa kowe? dolane adoh. Dek baleni Mbak, baleni. Ki mau piye Bagong mau? Wis ngono ae kene ndang mulai Itu lho. tasmu gowo. Tasmu go mulai. Ora apa bilangnya tuh lho ngopimu lo kurang kentel, dolanmu lo kurang adoh. Lah, yo. Lah ini kan berarti kompine wis kentel. Kendel. Dolane wis adoh ngono Ya aja. Allah. Kentel kok. Kentel iki Kuwi apa? apa iki bubuke saking akeh Mas. Ya, pahit. Kentel. Mas. Kating mang lho. Wah, sampeyan neru lho iki. Enggih. Ya, itu Ngopine lho. kurang kurang ngono kuwi mau karo dolane kurang Oh, adoh. kira ngono lah aku pun Jadi kira. wong omah mati tidak harus terpancang dengan umur. Tidak harus terpanjang umur, Mulai- kadang-kadang Oh, iya. kalau memang dereng ketepuk karo bojo Ketemu ketepo. ketepuk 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 Ketepuk. ketepuk
iki bayangne sampean umpama iki cara ketoprakan Mbak Elisa iki dadi role gitu. Iki malah lucu neh niki. Lucune Mbak Elisa iki dadi role ketoprak gandrung karo sing lanang. iya. Mesti bahasane kudune nganggo ngene iki ora entuk basa sing alus. Basa apa eneke ngono. Iki enake ngene iki apa anane cara nembung karo wong lanang piye ngoten. Iya. Kancaku aku dari Sarjokusumo. Ya itu maksudnya kalau belum kete Temu punya jodohnya. jodohnya Ah. itu jangan. Jangan. Kalau cari bojo memang gampang siapa aja sesok jam telu aku tadi manten beres gampang wae tinggal Yang sulit nikah. itu cari apa, Mbak? Yang sulit cari jodoh. Kalau misalnya bojo bisa pisah nek Bisa. ora jodone, tapi nek jodoh siji sak lawase. Salawase. Oh. Sing digoleki kuwi lho. Mula nek duwe anak iki nyuwun sewu mohon maaf iki hanya memberi sharing. Nek duwe Sharing. anak iki paling ndak itu di faktor kalau wanita setidaknya itu 20 ke atas atau 25. Jangan diagendakan pernikahan dini. Ya. Supaya napa Mas? Supaya napa niku dari pola pemikiran. Ya. Dia nek orang cerah, ora cerdas, iso gampang pedot tengah Pedot. dalan. Nah, bener-bener. Ayo mana ya. Sing penting mateng budeke pikirane. Mek pikirane SDM Karena -e. apa ya kecerdasan seorang anak itu dari ibu. Betul. Nah, dari ibunya kudu mateng. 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 Bar kuwi meteng. Mateng. Mateng dulu baru Samane meteng. nek ora percaya bahasa kono wis manut to. Aku lho manut. Sik to Gong iki tenan kok Gong. Ancen ya aku lagi pisan iki ya ketemu karo Mbak Elisa. Lah ra gelem nanggap kok ya Mbak ya. Oh iya. Ya, gitu loh, ada. pengen. Aku lho rencana pengen nanggap ya Mbak. Jadi arep palakrama iki kudu mateng Mateng. pamikirane, Ya. ben iso meteng besoke. Ah. Wakirin deyek. Nggih, sambil lalu nggih padalah kalih nggih. nggih gojekan mengke kalih ngaturaken Ngatur pamundutan tembangan pamundutan. leres. Nggih. Nggih menika wonten pamundutan enten liwung saking Mbak Babinsa, Bintang Asmara. Mbok digolekne kanca to. Wah nggih no, wong Nggih, ganteng. no. Tadi sesi deman ada, gubuk asmoro ada. Oh iya. Golekne presiden sing apik, gedhe dhuwur, Milih no, wayu. Mas. Ya. Monggo Mas Bagong badhe milih pundi? Nggih, kula pilihke nggih. Ya. Kula pilihne sing wayu, gedhe dhuwur. Monggo, Dik, Sapa? niki sampean. Loh. Lah sampean kok gak dhuwur? Sik iki rada aneh. Ya. Heeh. Lah, nek iki rak toli-toli. Lah iki lahir kondi ya, Pak kondi. Sik to Mas Bagong mau ngersake sing gedhe Sing gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur Mbak Rini. Heeh. Aku lho gedhe ndek. Mosok jajal ngadek, jajal. Aku pengen roh dingkolem. Kok gek mbok ketok sih kelem. Jajal sik. Ora ngono lho. Sampeyan iki kaya dhuwur-dhuwur kok ngece aku to. Lah aku kan urung mangan apa MBG. Apa wi? Mangan bareng guru. Ya coba datil jumeneng. Ayo. Nah ini. Suara suling kumandang suarane. Tulan Apa kok, Bu? sama ini sikile asli tenan apa ora? Padha ae lho sikil asli apa ora? Kok asli apa ora iki maksudnya piye? Lho, Kok digoleki rono ki lho apa? nyuwun sewu golek Mbak apa? Elisa. Bareng ngene mau rak ketok miji miayeni ngene. Iya. Iya. Terus Bareng ngeten rek ngadeg rek kaya botol Yakult iki. Kok Ora sia ngono iki lho. Kowe iki lho kaya dhuwur-dhuwur ngece aku iki lho. Oh, gedemu sekilan ngene Lah, iya. dhuwurmu kok. Iki jenenge percontohan. Nyuwun sewu Mbak Elisa. Ini pagelaran sosialisasi bayi stunting ya ngeten iki. Sosialisasi Bayi bayi. stunting Kak, kan. apa Bayi sekono wis rono tuwek. MPG? Weh, Bayi kok wis tuwek ngene lho. tuwek kok randang didos. Pari mendidos. Selamat malam lagi iki. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Elisa lek Mbak Elisa sak dalem saking Sulawesi. Lek panjenengan nyuwun sewu. Nggih. Omahipun pundi dalemipun? Mboten kula beto. ya. Pripun to, Mas? Maksudnya iki sampean iki omahe. Ya omahku. Nggih. Maksudnya piye? Omahe ngendi? Ora tak gowo. Sampean Mas. mek sinden sing bener gak iso, Bos. Sampeyan takono sing kene kok mek genah. piye? Ku jawabe ya Takonmu bener. piye?
Kowe nek ketok angel-angel tak buak nang Jatirogo lho kowe. Keren iki. Aku nek mbok buak nang kono iki lho lha apa? Maksudnya sampean asli saking pundi? Asli saking kelahiran saking Simbok. Bener. Ya bener to Mbak Elisa ya? Iya Mbak ya. Iya, kelahiran Asli kelahiran saka Simbok. Lah metune. Metu kok lambe lu. Balik lambe lu. Yen takon iki sing genah. Alamatnya yang bener. Alamate ngono lho. Alamate. Alah, engko aku ngebuk ulemi. Ora aku ora. Aku ape buat kita malah enak. Alamate Kula saking pangkat Purwosari. Oh, saking Kecamatan Ndoro, Oh. Kabupaten Ndoro, Jawa Tengah, Indonesia, Asia Tenggara, dunia. Komplit. Lah niki Iya. musa tajlek niki nek teko kudu jelas Mbak Elisa. Lah nyuwun sewu Mbak Eni menika Nggih. studi wonten pundi? Kula, Heeh. kula pun mboten sekolah. Cek cilik iki kudu sekolah ben pinter. Kok Kaya Mbak cilik iki. piye to? Heeh. Aku iki wis tuwek. Loh, mosok Heeh, wis tuwek, Mas. umur pinten? Kula 59. Waduh. Rek tuwa men ngono. Kandhani, tapi aku gak ketok nek tuwa to. Oke, tapi kelihatan muda. Hmm. Panjenengan badhe ngaturi napa kanggo Bapak sing kagungan Pak Eh, Imam Santoso? Mas, aku rene lho lagi golek-golek kok mbok kon ngaturi Pak Imam iki lho. Piye sampean iki? Maksudnya iki kowe rene iki lho, ape menehi apa ngono lho? Lah ya aku lagi golek ngene iki sesuk aku nek tok bayaran kok lagi golek mbok kon menehi Pak Imam. Kowe iso ngandani iki ra? Piye? Iki lho, melok ngomong kowe. Aku. Iya no. Wah, aku nak ngandani caraku beda. Lah pripun? Nah ning omah tak lusus bathuke pek. Ning mudeng. Niki napane jenengan iki? Gacuku. Gaju niku napa bos rambut lho. Bojoku. Wah, alah bojomu iki. Ya ora ngerti to. Wah. Lelelelele, asline apa naksir aku le? Iya. Rupamu ngono dadak maido. Sik, Mbak Elisa, iki aku rasa mbayangke. Mana? Sing lanang endek, sing wedok endek. Ndek. Anak-anak terus sepiro dhuwure? Lah, anake semene. Iku umpama genep duwe anak 5 sakmono kabeh. Nah ape ngedusi, ayo Malah kono adus. penak. Lah iku malah penak ngene ya. Engko Heeh. nek dolan-dolan karek diadisak ngene plek. Upama adus, Adus. anake sakmene 5, Heeh. lebokno botol mesti kopiok. Kopiok wis resi ya wis ya. Lah kowe ndek anak gedhi niki klambine ngetekne larang. Lah nek gedhi nek ngene iki koyo glendoh ya kok gak. Mending ngene iki cilik-cilik lah nek aki ya mbok ya. Iya. Maksudnya nek Mbak Elisa kan sudah memberi doa kepada adik yang di kita, Oke. Adik Wanda. Lek panjenengan arep apa maringi Mbak Imam apa Mbak Imam iki kayak keringetmu ngono lho piye? Ora ya ndongakne kanggo. Lha apa kowe modin apa kowe kiai nek ndongakne wong Ya didongakne ora maksudnya ndedonga. Oh, ndedonga apa dipercaya kowe? Wong bang mekar Ya sak ora-orane klungsung-klungsung meludu iki mau lho karo Mbak Elisa. iki tangga lho. merah percaya karo kowe ya. Dibuai ra tau balik kok ape. Gaya apa iso omong dibuai ora balik. Ayo, menapa? Nggih kagem Dik sing dikitanke. Iya. Selamat menikmati bentuk baru. Lah iki. Piye ngeten iki Mbak Elisa? Menikmati bentuk baru. Iya. Itu kayak gitu ya Pak, jadi bentuk anyar. Bentuknya baru. Oh, lah aku kurang tahu ngerti kok. Urung tak ngerti. Oh iya ya. Urung Oh, nikah, Mbak Elisa dereng ngerti bentuk baru toh? Iya kan nggak tahu. Oh, tak kasih tahu ya. Nanti tak kirim lewat WA. Wah, padha kocloke. Bula aku urung duwe WA-ne Mbak Elisa. Belum punya ya, Mbak? Belum Oke, punya. nanti tak kasih WA saya, terus Ya. WA aku lebokno WA 6 nggih. Ndak boleh. Lah WA-ne iki piye? WA-6. Jarene apa mbok kei WA-mu? Mah WA aku tak go dhewe kok. Pribadi kita privasi. Tegese iki nomor WA. Nomor WA lah nggih WhatsApp. Ya WhatsApp. Iya. Badhe ngaturi tembang menapa coba? Kalau wonten panyuwunan apa Mbak Limbo? Nggih, enten niku wau Sesideman wonten. sesediman wonten, Iya. lewong Lewong gini. wonten. Bintang asmara, bubuk asmara. Ngaten. Mang milih mawon. Nggih. Mbok sesideman ya. Ah. Minangkani pamrih saking sederek kula Mas Tudiono. Oke, saya Mas Sugiono. Niki langsung nopo dibawani? Yuk mawi bawa. Ya bawono. Dibawani, Bu. Ya. Aku isin lah aku dipersani Bu Lurah. Lah. Ini aku dadi malu. Wis ra ndek kemaluan ya.
Ora ndi malu nanti. Yo lek nyuwun ngaturi ki ra kaya ngene. Lah piye? Nyuwun sewu Ibu ngangge bawang boten. Ya jajal. Piye? Piye? Nyuwun sewu Ibu ngangge bawang boten. Iki sate ya ngangge. Nyuwun sewu Ibu, badhe ngersake bawah napa mboten? Ihi. Menange tak gerete ben mlaku iki kok. Bapak ndake boneka lho, Kak. Ngangge bawang. Pun bawane no. Ya. Kentenan nggih, Lisa. Iki meku kok medhot-medhot lho, Mas. Alah sing penting ora medhot umure. Ayo. Ngono lho. Iki kok ireng ngene. Ora seneng sing ireng. Seneng aku. Putih iki nek kena lambe malah iso lambemu abang iki reget. Ya ora tak Apa ngene? Iya, gawa makan loro. Oh. Kok mbok sebul kaya mercon ae. mbok menapa panas. Oh, titeni kowe le. Ora apa-apa kowe le. Mancan iki grup bengi iki menang kowe iki aku. Tene. Iki anu Mas Bagong Mbak Elisa, alhamdulillah kanca-kanca ki ora ana sing pamit iso sowan kabeh. Sakit nggih, Nggih. kompeli. Ya ora Nggih iso menika pamit. kanca-kanca Cahyo Sumirat Mbak Elisa nggih. Jerek Gladys. Nek sing iki ketoke ora nih nek sing iki. Cendi. Sing niki jolodot laras niki. Ayo, tembange. Wiwitane anderek sang bagus kang olah budaya ya permeten Alah kok dalange olah udat udut nganggur kowe iki nyambut gawe, jahe janganan merga aja dolanan lek. Anak Ayu Paijah yo angel men iki. Dingklek dilunggoi. Maksude. Duwe paidoni. Oh iya, diingklek kok didol. Maksude? Yo entek wong didol kok iso diingklek. Masa kok parik. Coba Mbak Elisa. Mau dereng bawa. Sowan menyang kutha gedhe Sinden iki duwe lagak-lagian piyambak-piyambak nggih, Mas. Oh iya. Lek Mbak ini kan mendel ki mawon ngeten. Nak Mbak Elisa. Mbak Elisa nggih. Coba panjenengan iki lek pirsani. Oh iya coba. kok ya weroro e to. Roh, aku videomu meroh kabeh. Wong saking ngepenku kok. Waduh. Lah wong omahe kula tak cet fotone Mbak Elisa. sampeyan iki ngapain Alah, Mbak Elisa Kuwabe niki lho, kelambi niki asli niku kenggene Mbak Elisa kabeh tak atine kula ni Mbak Elisa. wala masa Lah percaya ya. HP-mu nek ana gambarku Oh iya kae iki pisan tok kabeh tak hapus kok. Lah nyengok ngene. Kaya anak kondai. Monggo Mbak. Ayo Mbak. Tentera terus kayung yo. Oh iya, Nah, Bu Eni piye Bu Eni? Apa ini ya, Jal? Kira iso mlaku wong. Cupet sikile. kok iso Malah ya ngene tok. lho ya kudune anteng Ganteng, beda-beda kok. Iya. Nek sing iki nek karo nembang Tentara terus kayung yo. Iku tangane ngopo kuwi? Niki. Cek tangan bali Bang. Tentara terus kayung.
Tangane ngono kuwi ngopo? Alah mengko enten kula sian. Yo. Kuning kang saking ukir. Ya. Oh Elisa ya. Elisa. Wah mbam direwangi ndelok. Mbak Wah, penak bar tak dandakno sekoke kok, Dik. ora ono iki lho Dek Kayat iki senengane ngono kuwi. Oh Dek Kayat ya lah, Yat lek Kayat. Walah Rada mriki, Mbah. Kayat. Nggih, sembah nuwun rawuhipun, Ade Kayat, Mbah Nggih, Sokang. Kakung. Ngapunten Mbah nggih, kula wonten minggir nggih, Mbah. Wangune Pak Gubron mau ya kepareng rawuh. Mbok menawa Pak Tomo iki pareng rawuh, mbah nuwun Wah rawuh rawuhipun. sedaya iki sepun iki. Swara kurang pramana ning wasis ngungro. Warta coba saramu to. Ayo to. Angrung-rung marang bendara. Monggo Mbak. Kok cekamen apa? Cekak apa suwe-suwe wonge cekak kok. Oh sik. Disesuaikan posture. Dek ngakoni saiki. Wis. Kowe Mbah, kowe iki rasa melok-melok Mbah. Ya bener, cekak apane, Gong? Cekak apane? Cekak sikile rut ora. Wis sing apik ya San iki. Bacok cengelem ya. Mune cekak umure. Cekak pikire wonge nesunan. Iya. Monggo pelajengaken. Tiah sulistya pijer ngincangake alis. Yo Mbak Elisa. Monggo Mbak Elisa. Oh, sareng-sareng. Iya, Oh, sareng. Iya, sareng-sareng ya. Sareng dadi sareng. Sareng-sareng. Terus tresno sesideman. Sampeyan coba yo.
Etoke pepeling, Cok. ngaturake gunging manuwun ya. Nggih, Mbak Elisa, Mbak Eni matur sembah nuwun. Piyai-piyai sing hebat nggih Mas nggih. Ah nggih. Aset-aset negara bahwa beliau-beliau adalah sebagai ujung tombak seni kebudayaan Jawa yang tepatnya ada di Pulau Jawa. Iya. Yo nanjake sing cilik-cilik coba. Nggih. Nah. Sing cilik. Gendis coba daturi jumeneng. Oke. Iki anak wedok sing uga gladi ing kabudayan. Ya. Nah, coba jumeneng, Nduk. Kang dalu, Nduk, gendis. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Ya apa, suwe-suwe kok saya manis anakku iki. Sinten niki? Anakku, Mas. Oh, putra panjenengan. Nggih. Wah, ora ngono panjenengan iki anake kok jadi orang-orang hebat nggih, Mbak Cangik. Resepe ngoten niku pripun, Pak Kok? Nyuwun sewu sing mayang nggih pesindene Mas Kangko ya hebat, suarane ya apik. Heeh, Mbak Mayang. Sini iki Mbak Gendis. Ya. Tapi kula tasih belajar lho, Pak. Lah ngeten iki. Aja, Pak. Lah Kok ketok sinten? to? Om Cakep bilang aja ya. Om kecap.
Om Marto. Om to. Om to. Ya wes sak gelemmu lah. Aja ndelodok kaya mbakmu ya. Ayo. Mbak Gendis. Nggih. Nyuwun sewu, panjenengan iki napa niki kok seneng karo kawujudan Pesinden Waranggana ngeten iki karena ternya napa dipaksakan oleh Bapak? Napa nggih? Nggih pengen nguri-nguri budaya Jawi. Apa gak dibayar nguri-nguri tok gak apa-apa ya. Ora ngudi dhuwit to, Mas. Niki ora mudeng Mul sesuk tane 5.000 senenge ra umum iki. Lho. Masa Mbak Gendis? Mergo senenge nyang kabudayan. Oh leres kok. Ngatasi Mbak Elisa saka Sulawesi ae sinau Jawa apa nang wong Jawa. Badhe ngaturaken menapa Mbak Gendis? Wah, nembang apa, Nduk? Badhe ngaturi apa? Apa? Katresnan sejati saged mboten, Pak? Oh, isa sa? Aja nyepelekke yoga iki. Nah, Piye Rut, bolong piye? ya. Coba kaya ngopo? Kowe tak banggakne kok blas. Katresnan sejati duet karo Mas Marto, Mas Bagong. Loh, Nggih. Om cakep gitu aja ya Om bilangnya. nggih sak. Passwordnya. Ya coba katresnan sejati coba dados. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paring usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki papu jan atine ngendi aduh wong ayu kang tak anti-anti so oke Om Bagong. piye Dik Gendis ayo ayo ketemu tresno suci manggiyo rayu Cahyo Sumirajo ada Mas Nuryanto lho iki
saya mapan nggih swantene Mbak Sangik Mbak Limbo. Pangestunipun kemawon. Tenan kok Mas, kula niku salut kali panjenengan. Salute Blora Bapak. tanpa panjenengan generasi muda tidak akan muncul. Wah, ampun ngoten, Mas. Saestu Mas. Niki ya ora beda karo pepundhen awake dhewe. Nggih. Mas Suparman ku ya guruku. Heeh. Iki dalam mening soto uga gula pentah bocah-bocah sing pengen nguri-nguri budaya. Ya kepareng rawuh sembah nuwun rawuhe. Ya, alhamdulillah dengan bibit-bibit unggul dari Cahyo Sumirat sanggaripun panjenengan sameneika melanglang buana malah kaporon derek pundi-pundi kemawon terutama dari Cahyo Sumirat. Nggih, alhamdulillah. Iki wau enten pamundutan Lintang Asmara. Siap Iki lagune duet iki ana Iwan, coba Iwan diaturi anu nembang. Ayo kene Mas. Yo, Lewan. Lek Jaranan jarane matur sing metu karo lagune sepote kok iso pas. sepote sing metu kan jaran Sih. Heeh. Wah, King dalu le, Wan. Sugeng dalu Pak Dalang. Wah, suara kok kalah gede karo kowe le. Walah. Wong rek dure kaya cagak wibi ngene. Iya. Niki jenengan beto napa? Beto kirik ngono ae lho. Oh iya, ya Allah. Lah ngopo? Kaget. Ya Allah. Hei, kok mbok cengkiwing kuwi? Aku mbok padane kucing anggora. Mbok cengkiwing ngalor ngidul. Masya Allah, Mas Bagong. Dita. Ini lho, rada pas. Oh iya. Ini kan angger ngomong enak dadine Cara padha. ditambahi 20 cm ya kaya uang tenan aku ya. Ngene iki barangnya sepiro ya, Mbak? Kok takon barang-barang. Mas iki barang-barang ning omah ngono lho Pak Dalang. Oh. Kayak celana ukurane. Aku ora tau celononan udo aku nek dolan-dolan iki. Ya, karena bocah kok cilik. ning piye kok tekok celana barang. Oh, berarti mudhun tol mau. Mas Iwan matur sembah nuwun. Ojo Mas Iwan to. Lah sapa? Zainal. Oh Zainal. Aja. Jojo. Ayo ngece wong. Aku ya Sopo sinten, Mbak? Nih, Warto. Mas Bagong lah. Kok langsung putung to. awal lemes aku nek tinggang. Iya. Oh, Zainal, Om. Nggih. Ana pamundutan Lintang Asmara. Nggih. Iya, coba katonke suaramu. Nggih, duet kali sinten namanya? Duet karo Mbak Tutik, Mbak Tutik. Mbak Tuti. Iya Mbak Tutik saiki ketok mlayu ya. Weh. Nang tutik nih lho. Lah biyen kaya ngapa? Walah di ben Mas masih umbele metu ngono. Apa iya, Gong? Alah kula nyekseni piyambak. Saiki beh mlayu tenan nek. Wis bojo orang wit cayu. Aku to. Heeh. Lho ket ben nggih wis ndek bojo. Alhamdulillah. Lho nek ben poro ndek bojo. Kenalku ya urung, cek cilik wae ya. Lah saiki. Saiki gawedi ya. Jare tau mbok share barang, Gong. Tahu apa tak pek ya kayane mbok gak setuju ya. Aku mau. Sing mau malah kono. Lah niki cilik, lah kula cilik mengke terus pripun kados ndek wau mbeni. Heeh. Karepe mape duwe anak cilik mesti ngono. Yo ora tak dadekne. Nyepelek nih. Mbak Tuti, Nggih. sameneika sampun kagungan putra pinten? Sampun nembe kali. Oh, nembe kalih. Nggih, nembe Wah, kali. tenan kok. Pun tepang kalih niki Dik Zainal. Sampun. Wis kenal niki, Mas. Pun Kalih kula. dereng. Oh ya wis. Tapi ora terkenal aku, Dik. Niki wonten pamundutan Mbak Tuti. Ya Mbak Lintang Asmara. Duet Nggih, ya. nggih. Coba panjenengan sing MC ini Mas. Niki kula lek ngerti Mas Zainal kan sosok MC campur sari. Apa niki Kalijogo. Iya. Terus campur sari daerah Tuban, Bojonegoro dan lain sebagainya. Iya. Coba. Kaya kenal-kenal lo. Alhamdulillah niku lho postingane. Wong ngejob ora tau iso. Lah wong aku lho ora tau enek sing ngejob. Iki tak paksa kok. Aku pokoke melok Mas. Yo. Ayo. Jenengan
Piye to? Ngem sini sik, ngem sini sik. Wah, mesti suwi iki oleh MC. Ayo yo. Nah, selak segone metu iki. Monggo. Ya, coba Lintang Asmara. Dados. Saya Sumirat. Mbak Tuti. Iya, di sana. Tresnaku
Matur sebangun saya Mbak Tut. Mbak Cak, Mbak Limbu. Dalem. Nyadung kathah. Heeh. Awit kula wau kula sampun nampi bebungah wujud atok. Heeh. Resake setunggal tembang gubuk asmara. Gubuk asmara nggih. Diaturke mengko nggih mbajutke langkon. Nggih. Sing kepareng nembang coba gendo rini. Rini. Maka Mbak aturan jumeneng. Mawi dipun bawa sing ngersake sinten Mas? Menika bab wasupe kula mboten tanglet asmanipun. Oh iya. Nah, piantune tasih lenggah kok Ingkang menika. baku dipun aturi. Leres. Nah, yo Mbak Arini coba gubuk asmara dipun bawani. Iya. Kok ndos to, Rut? Coba kaya ngopo suaramu nduk Rini? Nyingkar nyingkur Nono. wiwi pane nyingkar nyingkur. Gede menika ugi katuraken dumateng para pamirsa ingkang mirsani via streaming. Leres. Heeh. 10.000 pasang mata, Pak. Nah, iya, alhamdulillah. Ya, Mbak. Lingesem yen Nanano. lelampahan kang kawuri Tresno tulus. nadyan ning bekas moro. Ya, coba langgame, Mbak. Heeh. Yen liwat aku kelingan gubuk kae ingkang tak golere cacak Warna Arana aku tak bisa
Iya. Yo. Senggak toh ya bar mangan bar madang kok ora senggak. Alah, yo. Jok banter-banter to, Mas. Ya ora banter ya ora penak. Alon yo keri yo. Apa kuwi? Jajal suaramu. Keri. Yuk.